bawa to? Iya. Wis wengi barang kok. Matur nuwun Pak Yuwono. Heeh, bawa. Aji. Pamintaku nimasidok asik. Iki entek jane kok. Ora apa-apa, Mas. Antut runtut tansah reruntungan. Iki ngateke apa ngantuk? Oh, semu ngantuk, Mas. Oh, ngono akedip-kedip sakene. Heng sarinok sakwek ngene datan kinggang sarambut lamun adoh caketing ngati yen cedhak tansah mulat ngaleh mosok bawa borongan sidok hasih pendo mimi lamin tuno ayo bareng nimas ana tepi wajib Jangan menggoda iman, Mas. angel kowe golek sing ngene iki kandhane kok sidok hasih bek braya wis rampung dapane setiap tuhu dados Kok kono wae, Mas. Kok kono wae. Monggo Pak. ono Cocok ya, Dek ya. Heeh. Ayo. Nah, tak sirah ngerti loh, Mas. Kandhane bocah sampeyan iki gek jujur. Jujur, Mas. Heeh, beda karo aku tukang ngapusi. Oh, betul. Tukang kopek, tukang certu, tukang ceki ya iki aku iki. Gambare kaya ngopo, Mas? Heeh.
Apik. Wong Apa ya? tuang saron ku loro biasane melu. Oh, mriki meneng wae. Sajake lara untu iki. Heeh. Ning yo ora apa-apa kok. Komplit-komplit genep ing jagat. Heeh. Sapa ngerti ngono dibariki nampa nikmat. Amin. Ya ngono. Susah untune lara bar nampa nikmat. Ana entuk ganjaran sing luwih akeh. Ayo no, dilanjutke. Mugianto Tandang. Kompak. Kayak ngono kompak. Idih. Oh, Cacile ngerti ya, Mas. Oh, tahu no. Oh, tahu. Kan anak sekarang. Lagi siji, loro, telu. Kayak nonton babalan. Iya, lek gol ngono kae langsung. Ayo no. Pripun, Pak? Ndang diwale. Oh, katakane man, nggih, monggo. Bu, jangan batin saya loh. Apa, Mas? Dilihati dari tadi, lama-lama batin saya. Apa ya, Mas? Saya kok kayak di atas panggung kok orangnya kayak ngono ya. Ganteng ya, Mas? Ganteng kalau dilihat dari sedotan. Oh iya. Apa ya? Cakep. Ya. Apik. Penget apa. Ora, bener. Kain yuk. Lanjut nah. Mugianto
dangdut. Asik. Ae.